Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ini wonten Kebon Sari, Madiun, kula ndonga kanthi tulus muga-muga ingkang hadir rawuh wonten pengajian lan sholawat dalu niki mugi-mugi kalih Allah sing jawab salam kula banter diparingi keluarga sing bahagia. Ya Allah, sing jawab salam kula kanthi banter kula dongakne muga-muga rezekine kathah turah-turah. Ya Allah, sing jawab salam kula kanthi banter kula dongakne muga-muga keturunane soleh solehah. Ya Allah, sing jawab salam kula kanthi banter kula dongakne muga-muga utange lunas. Ya Allah, sing jawab salam kula kanthi banter kula dongakne muga-muga duwite akeh, koncone akeh, dulure akeh, bolone akeh, koncone akeh, anake akeh, tambah anak tambah anak tambah sum, tambah rezeki, aja muni tambah sumpek nggih. Tambah anak tambah buka dalane. Sapa muni? Tambah anak tambah buka dalane. Iso muni dalane bayi sapa imang? Ngawur sampean. Allah. Ya Allah. Sing paling tulus dalu niki kula ndonga ya Allah sing jawab salam kula kanthi banter kula dongakne wangsul saking mriki aktivitasé lancar sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muqaddimah riyen nggih kedap mawon. Oke. Bismillah alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malam hari ini kan acarane muludan to nggih. Yo Agustusan to nggih. Kalaupun acarane muludan jelas-jelas awake dhewe kabeh budal teng mriki golek syafaate Kanjeng. Salah satu cara tercepat untuk mendapat syafaate Kanjeng Nabi ya semangat maca sholawat utawa jawab sholawat. Sesuai hadis Nabi man shalla alayya sholatan jahratan dakhalal jannah. Barang siapa wong kok demen utawa seneng utawa jawab sholawat sekali saja dengan hati yang tulus, dengan lisan yang spontan keras jawabe utawa maca sholawate, maka statusnya ketika mati dakhalal jannah, mlebu swarga. Niki wau sampean pun sholawatan kalih Pak Pur, nggih to? Wau sampean semangat sholawat, sampean semangat sholawatane krana sholawate napa krana biru-biru lan abange? Belenin neh toto atine malih sampeyan lak sholawatan kalih Pak Pur sampeyan niku ngapunten semangat mergo sholawate apa krana duwite? Kok dua-duane lho. Lan nggih sampeyan lak sholawatan kalih Pak Pur gak usah ngarep-ngarep dhuwit wis oleh. Sapa ae sing oleh dhuwit niki wau? Oh dereng. Mata duitan Allah Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kula maca sholawat sampean sing jawab banter ngoten nggih. Oke, kula pingin sing hadir teng mriki jamaah dulur kula kanca kula ora mung kekancan ning donya, muga-muga sampai akhirat ya bareng-bareng mlebu swarga. Nggih. Makane sing banter mengki sallu alaihi ngoten nggih.
Balen wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Monggo sareng-sareng tangane ngatong donga. Donga nggih. Lah donga niku enten adabe, tak warai info sampean. Donga niku sing penting lengene aja sampai kelet-kelek. Paham? Ya aja ngene nyampluk kancamu. Ya umume mawon. Penting aja sampai kelet ning kelek. Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fit, ya Allah, wa fil sing wingking donga tenanan. Oh ada, ayo mas. Rabbana, ya Allah, wa fil Allahumma inna nas'aluka fawza bil jannah adzabanna. Rabbana atina hasanah wa fil hop sik, aja diusapno wajah sik, aja diusapno wajah, sing wis kadung diusapno dongane dijupuk neh, enek apa niku ting-tingin apa orjene luar biasa. Donga sing kula waos niki namine donga sapu, sampean donga dawane sak jam kok ora mok tutup sapu jagat. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mawut uripe sampean. Makane donga napa mawon tutupen kalih sapu jagat. Butuhmu apa bengi iki yakina kalih donga. Lisane muni Rabbana atina, atine njaluk ning Allah. You understand? Paham nggih? Yakino donga napa mawon. Lisan kita mengucapkan Rabbana atina, hati kita berdoa kepada Allah. Paham? Ayo Mas, mumpung enek-enekane aku seneng lek nek orjene. Ting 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 ngono lho, Pak. Heeh, seneng. Bareng-bareng nggih. Ya Allah. Rabbana atina fid hasanah wa fil Benar. Rabbana atina fit, ayo sob, wa fil akhirati hasanah wa qina pindah malih. Rabbana atina fit dunya hasanah wa fil benar wakina, benar wakina. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dungane apa jenenge? Apabila panjenengan semua ditanyai oleh orang, Bu, Pak, Mas, Mbak, apa dino iki sing sampean pingini jawaban? Aku pingin loro, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunia yang baik, akhirat juga baik. Ulah baleni.
ketika sampean ditangkleti kalih wong pengin apa sampean ning donya iki jawaban aja pengin sugih aja pengin tuku mobil tanah montor omah urung karuan apik tapi njaluk aku pengin loro siji fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah njaluk donyane apik syukur-syukur sampai akhirate apik amin ya robbal Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim bi rahmatika ya arhamar. Alhamdulillah ingkang kawula takdim ingkang kawula hormati para alim, para ulama, para kiai, para mbah yai, bunyai, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususnya wonten daerah desa. Desanipun Kebonsari, Pak Wabub nggih. Dusun, desa, kecamatan sami semua. Padha kabeh. Kok iso? Heeh. Wong-wongane moh kuwi paling, moh nggawe jeneng paling ya. Nggih, ya Allah, para alim, para ulama, para kiai khususnya wonten daerah Dusun Kebonsari, Desa Kebonsari, Kecamatan Kebonsari, Kabupaten Madiun. Romo Yai Ahmad Mizan Basyari, pengasuh Pondok Pesantren Subulul Huda. Panjenenganipun Romo Ki Haji Hakim Azizi, pengasuh Pondok Pesantren Al Huda. Panjenenganipun Romo Kiai Muhammad Abdul Rauf, Ponpes Al Aziziyah. Ketua Rois MWCNU, Suriyah MWCNU Kecamatan Kebonsari. Dr. Andes Romo Kiai Haji Dimyati, mugi-mugi panjenenganipun estu panjang umur sehat wal afiyah. Kula kepanggih kalih Mbah Yai punika wonten Jumong. Jumong. Daerah apa? Jumuk apa? Jumok. Angele. Pancen beliau humornya tinggi. Humor niku canda, guyonane tinggi banget. Makanya ditungakne muga-muga sehat wal afiyah. Yang selalu kami banggakan, yang selalu kami cintai dan sayangi, panjenenganipun Bapak Bupati Madiun, Bapak Haji Hari Wuryanto, SHMAK, yang alhamdulillah malam hari ini dirawuhi oleh Bapak Wabub, Bapak Wakil Bupati Madiun, Bapak Dr. Purnomo Hadi. Tepuk tangan untuk beliau. Nggak mau dipanggil Bapak, maunya dipanggil Dang munio LFU kabeh ben diuncali dhuwit. Bapak Wakil Bupati Madiun, kita doakan semoga beliau senantiasa sehat walafiat, barokah, dilancarkan aktivitasipun, dicintai, diremeni oleh masyarakat se-Kabupaten Madiun. Amin ya robbal. Meskipun menjadi pemimpin itu tidak gampang. Halo, dengarkan dulu. Meskipun menjadi pemimpin itu tidak gampang. Sekelas Kanjeng Nabi, pemimpin wong Islam sak donya niki, kuwi ae sik dipaidu, kuwi ae sik dihujat, sik dicaci maki. Nggih napa mboten? Nggih. Makanya ketika kita melihat pemimpin-pemimpin kita doakan semoga dilancarkan, digampangkan aktivitasnya, dan tentunya diberkahi diridhoi Allah Ta'ala. Semoga Kabupaten Madiun ke depan semakin maju, berkembang, dan semakin jaya barokah. Amin ya robbal alamin. Kulo ngaji teng Madiun niku sering, tapi niki dari Jumok riyen, Jumok, daerah Jumok, baru niki kulo teng Madiun, dan alhamdulillah biasane kula kalih Bapak Bupati dan nembe perdana ketemu kalih Bapak Wakil Bupati Madiun. Oh teng Glopo kalian jenengan? Walah. Oh nggih nggih. Oh nggih teng Klopo pundi? Ndolopo. Oh Ndolopo. Kalih
Oh alah, nggih. Berarti 2 kali ketemu Bapak Wakil Bupati Madiun. Mas Pur. Ah, Mas Pur. Ya Allah, ya Allah. Dan tak lupa kepada Bapak Sigit Budiarto. Rawuh. Sekretaris Daerah Kabupaten Madiun. Bapak Edi Widanto, anggota DPRD Kabupaten Madiun, rawuh. Teng pundi? Jakarta. Wis pokok bengi iki cukup Mas Pur ya. Kok tangan. Iya top tenanan. Dan tak lupa kepada pemerintah Desa Kebonsari daripada Bapak Lurah. Oh iya deh. Maaf. Nggih, ya Allah, pemerintah Desa Kebonsari daripada Bu Lurah. Luar biasa niki lurai semangat sholawatan lan pengajian. Pok tangan niki lurai. Nggih. Luar biasa. Bu Lurah beserta jajaran dan perangkatnya RT RW sedesa Kebonsari. Pak Kasun, Mbahwo, Pak Jogoboyo wenten, Bu. Jogoboyo. Jogotirto. Jogorondo. Bapak napa namine? Mboten enten Jogoboyo, Jogotirto mboten enten nggih. Oh, kepala seksi namanya. Alhamdulillah, Kaur namanya. Kaur. Pemerintah Desa Kebonsari nggih didongakne. Muga-muga tanah sing panjenengan lenggahi punika barokah berkah. Barokah dipanggeni pengajian lan sholawat. Muga-muga Desa Kebonsari niki makmur, berkah, diridhoi Allah Ta'ala. Terus dari jajaran TNI Polri, dari Bapak Kapolsek Kecamatan Kebonsari, Bapak Heru Santoso, rawuh. Biasanya pun rawuh niki Pak Heru, luar biasa, top. Niki Pak Kapolsek Kecamatan Kebonsari niki rencange Kapolsek Kecamatan Kulo. Rencange Kapolsek Kecamatan Kulo. Luar biasa didongakne Pak Heru, panjang umur sehat walafiat. Alhamdulillah. Dan tak lupa kepada Pak Babinsa atau Babin Kamtipmas atau teman-teman dari TNI Polri, Pak Dan Ramil Kebonsari, Kapten Totok Langgeng. Leres napa mboten? Oh, Bapak Nuruddin. Bu MC. Tulisane iki piye Bu MC? Heeh. Nggih, Bapak Nuruddin. Mungkin pergantiannya nembe nggih. Pergantiannya nembe. Meskipun nembe pergantian, kita doakan semoga khidmahnya untuk Indonesia menjadi Dan Ramil estu diberkahi Allah Ta'ala. Luar biasa. Dan tak lupa kepada panitia penyelenggara acara malam hari ini, Karang Taruna tentunya, konco-konco panitia, kabeh dari yang muda sampai yang tua, Mas, Mbak, adik, bapak, ibu sing nyengkuyung, sedawa ya panitia, mboten saged kula nyebutkan namanya karena nggak cukup nanti kalau disebutkan namanya satu persatu. Tapi ingatlah, acara segagah niki kalau tidak ada panitia, tentunya anak muda ora bakal sukses. Tepuk tangan dinggi Karang Taruna panitia penyelenggara. Alhamdulillahirabbil, serta seluruh jamaah ingkang rawuh, ingkang hadir, ingkang derek-derek hormat maulid wonten Desa Kebonsari. Kula namung saged ndongakne muga-muga panjenengan rezekine kewatah, barokah, ora sugih penting cukup. Saman njaluk sugih napa njaluk melarat? Pilihan iki loro, sugih napa melarat? Sugih napa melarat? Ya Allah, cukup nggih. Cukup tuku mobil, cukup tuku motor, cukup tuku tanah. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tanfidiyah Nahdlatul Ulama ngapunten. Rawuh mboten? Tanfid. Oh nggih nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mari kita awali pengajian kita malam hari ini dengan berzikir kepada Allah. 1, la ilah. 2, mangke sholawat nariyah tibil kulub kalih busra. Kula yakin kok niki wau Mas Pur sholawatan sudah berapa lagu? Tok. Nggih.
Nanti kita bersolawat bareng-bareng kali hadroh majelis talim batomloh, sarang-sarang mungkin nariyah disembung tibil kulub disembung busro. Kulo setiap ngaji mesti kulo awali niki tujuannya setunggal. Para hadirin ingkang rawuh niku komah beto masalah dewi-dewi nggih. Enten sing masalah pekerjaan, enten sing masalah ekonomi, enten sing masalah keluarga, enten sing masalah jarane Mas Pur bojone digondol. Kilo sing ngomong ya gak aku. Nggih, niki wau nggih bisik-bisik bojone digondol wong Gus. Pun. Masalah-masalah saman enek sing dereng gadah anak tahun-tahunan. Enten sing gadah anak omongane angel ram. Enten sing utange gampang nyaure angel. Sampai digoda ki. Sampean enten sing omah-omahe hawane panas, mlebu omah niku hawane sumuk. Metu omah niku adem ayem, enten gak kruwasan teng griya. Sembarang kalir saman beto masalah saman teng pengajian kulo yakin ketika nanti dibacakan sholawat nariyah busra tibil kulub, insya Allah masalah sampean ketinggal ning kene dihapus oleh Allah, mulai diparingi kebahagiaan. Tapi kita awali la ilaha illallah, mergo dalu niki acarane maulid. Tak omongi sampean lak pingin cedek donyane utawa lancar donya rezekine utawa cedek akhirate maca sholawat untuk urusan dunia niku lafate pripun? Sallallahu ala Muhammad. Urusan akhirat sholawate pripun Gus? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niku urusan akhirat. Lah urusan keduane pripun Gus? Ya donyane oleh, ya akhirate oleh. Donyane oleh, akhirate oleh, maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wes to, ada 3 urusan donya, akhirat utawa donya sak akhirate oleh. Lah kita baca yang nomor 3, la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mengke muni bawanter nggih. Paham? La ilaha illallah Muhammad. Ayo sob banter. La ilaha illallah pindah malih. La ilaha illallah Ya Allah. Allah ada berapa? Allah ada berapa? Tanganin di toh. Allah ada berapa? Niko ngisor layar wong. Lagi, Allah ada berapa? Nabimu ada berapa? Kok iso mok gawe-gawe dhewe? Nabimu ada berapa? Nabimu ada berapa? 1. Nabimu kan? Dan yang wajib kita ketahui ada 25. Berarti mengke lak kula ngomong jine lawang suwarga. Tanganmu mana toh? Ah, ngeten lho. Allah ada berapa? Nabi Muhammad ada berapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Aja dur-dur lek. Iki efeknya ditambahi malih. Pokok muni la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah
jawab nggih, kersane Yusuf sing nuntun. Kuncine lawang suwarga illallah ora ana lafadz liya la ilaha illallah kuncine lawang suwarga la ilaha illallah ora ana lafadz liya La ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka fawza bil jannah. Sulullah kuncine lawang suwarga la ilaha illallah ora ana kalimah liya. Ya Allah, Allah kuncine lawang suwarga la ilaha illallah ora ana lafadz liya. La ilaha illallah sareng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sepindah malih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bon, introne panggah Mas. Panggah lanjut intro. Engko sampean muni amin sing banter nggih. Engko pas enten lafadz swarga muni amin sing banter nggih. Saman ikuti nada kula Pak nggih, kalem mawon. Para kanca kang minulya mlaku apik nyuda dosa pinaringan beja mulya beja donya mlebu suwarga. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pisan malih la ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillahirabbil Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo niki sholawat nariyah terus disambung tibil kulub bar ngoten busra nggih. Mangke ndonga sareng-sareng sampean tangane kalih ngatong butuhe napa insyaallah masalah sampean diicalno Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sob. Jaluke apa? Ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tamahalu wa tawfariju bil qurabu wa tuqwa bil hawaiju wa
Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ngajine kuwedhap mawon mboten usah kata-kata nggih. Mergo wonten wulan mulut niku wong gak usah kakean ngomong sing gak jelas, sing penting ngekeh-ngekehno salat. Kula wedi bengi niki dosa kula paling akeh. Mergo teng majelis niki dosa sing paling akeh niku sing bengi iki akeh omonge. Lah sing akeh omonge sapa? Lah iya kan. Makane niki gak usah ngomong kata-kata, penting mengke wayahe selawat ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki acara Maulid Nabi Muhammad dan Agustusan. Muga-muga kuwabeh sing rawuh napa malih ngenteni mahalul qiyam selesai. Kula dongakno muga-muga keberkahan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kedap mawon izin Pak Wabub nggih. Oh, wedap Pak Wabub. Allah Subhanahu wa taala itu memberikan kita nikmat niku kathah. Halo. Munio hai. Halo. Halo. Aku muni halo jawaban hai. Halo. Allah Subhanahu wa taala itu memberikan kita nikmat banyak, ribuan, jutaan, puluhan, miliaran bahkan triliunan. Dari sekian nikmat Allah sing diparingno awake dhewe, hanya satu nikmat sing paling dhuwur dhewe derajate. Nikmat lahire Kanjeng. Jawab, nikmat lahire Kanjeng Nabi. Dari ribuan nikmat sing diparingno Allah ning awake dhewe, dari ribuan jutaan miliaran nikmat sing diparingno awake dhewe, hanya satu nikmat sing paling dhuwur derajate. Nikmat lahire Kanjeng. Dan sampai kapanpun ketika kita diberikan kesempatan, ewonan nikmat, jutaan nikmat, awake dhewe gak bakal mampu ngitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Sampai kapanpun awake dhewe gak bakal mampu ngitung nikmate awake dhewe. Ora bakal mampu sampean. Wis contoh mawon ya, sareng-sareng awake dhewe hitung nikmat. Nikmat sing paling gampang mawon. Nikmat rambut. Nikmat napa? Woi. Medhok rene. Medhok rene ben disangoni Pak Wabub rene. Ya. Woi. Nah, maju. Rene. Rene. Nyendek rene lho, sret. Lah ngene lho. Kat mau ning dhuwur kowe pecah iki. Ayo rene. Ayo. Rene. Apa ki? Ayo Rene. Ndi to ki operatore? Ayo Rene, srit. Nah. Rene neh. Ikat mau ning dhuwur kuwi terus njaluk sangu cah iki. Rene. Ayo. Iki lho, tak wae dhuwit. Sini. Nah, Rene. Duk neh, Rene. Meduk neh. Rene, ayo. Gak apa-apa nyedek aku. Ayo. Operator ndi iki? Cedekno ora apa-apa. Kurang cedek. Ndang cepet, keren Rodo Rene. Iki piye iki? Loh. Gak wani. Gak apa-apa rodo nyedek. Aku wae sing rono. Ndang. Nyapa? Mosok nyokot. Iki piye iki kekno iki lakno? Kekno. Aku pengen nyawer drone iki lho tak encepne ning dhuwure ngono lho. Heeh. Kon maju. Ndi operator drone? Ayo jokno Lek. Oh, pecah iki terang piye to karepe cah iki? Gelem ora? Ya wis. Munggah neh. Munggah. Wis, mundur. Luar biasa. Engko tak kene dhewe. Tepuk tangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari ribuan nikmat, dari jutaan nikmat, dari puluhan miliaran nikmat sing diparingno Allah ning awake dhewe gak bakal mampu ngitung. Contoh mawon.
Contoh, nikmat rambut. Nikmat napa? Rambut. Sampean iso ngitung dah jumlah rambut sampean enten pinten? Jumlah rambut sing teng kepalane kula panjenengan niku enten pinten sampean mampu ngitung? Mboten mampu kula panjenengan ngitung rambut yang diberikan Allah kepada kita. Rambut niku nikmat. Wong wedok gak duwe rambut, ayu napa elek? Wong lanang gak duwe rambut, ganteng napa elek? Mas Pur. Muni elek. Iki duwe rambut gak duwe rambut panggah? Iki duwe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikmat rambut. Rambut niku nikmat. Wong lak gak duwe rambut ketok elek. Contoh mawon ngapunten, riyen niku enten cerita. Sampai teng televisi niku viral. Riyen niku enten pilot. Pilot niku angsal tugas numpak pesawat pilot. Lah dari tengah-tengah perjalanan Allah berkehendak lain. Pesawatnya jatuh, 80% penumpang mati. Penumpang napa? Mati. Hanya satu orang yang hidup yaitu pilotnya. Itu takdiri Allah, kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya pilot niki wau viral sa Indonesia, diundang teng televisi diwawancarai, diundang mubeng sa Indonesia. Ada salah satu televisi yang menyiarkan mau wawancarai tangklet nggone pilot niki wau, Mas dalem sampean sakniki dikei urip kalih Allah tapi 90% tubuhmu terbakar. Umpama sampean ditangkleti kalih Allah, sampean njaluk apa? Mau jawab apa, Mas? Keinginanmu terbesar niki apa setelah tubuhmu terbakar? Dijawab kalih pilot, pingin rambutku tukul maneh. Pingin rambutku napa? Tukul maneh. Pingin rambutku tukul maneh, Mas. Kula niki mubeng sak Indonesia, mulai dokter Sumatera, Lampung, Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, Medan dan lain-lainnya. Mau beng pancen pilot niwan sugih, teng pundi-pundi penak numpak pesawat. Teng pundi-pundi gak nemu dokter sing iso menukulkan, yang bisa menukulkan bahasa Indonesia nih. Nah, kok menukulkan ya? Ngapunten bahaya iki. Ben terserah aku sing ngaji aku kok. Heeh. Menapa Pak Pur? Mengetokkan lho. Jarane Pak Pur niki, tidak ada satupun dokter Mas yang bisa mengetokkan rambut yang ada di kepala saya. Tidak ada satupun dokter yang mampu mengeluarkan, menumbuhkan rambut saya. Satupun dokter tidak ada. Tapi Mas, alhamdulillah di Surabaya, di rumah sakit itu ada salah satu dokter spesialis pertumbuhan kulit dan lain-lainnya. Itu mampu membantu saya untuk mengetokkan rambut, menukulkan rambut, menumbuhkan rambut yang ada di kepala saya. Tapi Mas, satu rambut dihargai 100.000. Satu rambut dihargai ping piro? Ngapunten, rambut yang ada di kepala kita jutaan toh nggih? Satu rambut 1 juta, ping jutaan, miliaran. Toh niki sik rambut dhuwur. Urung alis, urung brengos, urung jenggot, urung idep. Niki sik bagian dhuwur, urung bagian sikil. Pikirannya saman welek lo ya. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu berharganya rambut yang ada di kepala kita. Berarti awake dhewe niku gak bakal mampu ngitung jutaan nikmate Allah sing diparingno ning awake dhewe. Para rawuh, Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi di antara jutaan nikmat Allah sing diparingno ning awake dhewe hanya ada satu nikmat sing gak enek tandingane. Nikmat lahire Kanjeng. Saking istimewane Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala dawuh wonten hadis qudsi, laula laka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Umpama gak enek sampean mat, aku ora bakal nyiptakno donya sak isine. Umpama gak enek sampean mat, aku ora bakal nyiptakno langit sak isine. Umpama gak enek sampean mat, aku ora bakal nyiptakne daerah jenenge Kebon Sari. Umpama gak enek sampean mat, aku ora bakal nyiptakno Ilham. Umpama gak enek sampean mat, aku ora bakal nyiptakno jamaah sing rawuh teng mriki, sing derek pengajian kalih turu ning pinggiran kae enek biasane. Enek ora? Umpama gak enek sampean mat, aku gak bakal nyiptakne Mas Pur.
Umpama gak enek sampean mat, aku gak bakal nyiptakno kabupaten jenenge Madiun. Berarti kabeh donya sak isine niku diciptakno mergo hormat lahire Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking istimewane Kanjeng, tapi mentolo kok enek wong mlebu wulan Mulut, mlebu wulan Rabiul Awal niku hawane kemrungsung, sumpek, nesu, gak syukur dateng Allah mergo rezekine, mergo keluargane niku kebangetan. Mergo bulan Rabiul Awal awake dhewe kudu seneng-seneng. Salah siji bentuk kesenangan kita malam hari ini ya dengan cara budal ning pengajian. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang banter, Allahumma sholli ala Muhammad. Wong sampean mawon diparingi nikmat iso tuku montor, wah lak mu nyukuri. Mok sirami banyu apa biasane? Ya ora. Nggih, mok warak-warak noneng tanggamu sampai nyebar duit dikei beras kuning, ya ora? Nggih, anake sampean ulang tahun, ben tahun niku lho mok syukuri, mok selameti, mok omong-omong ning tangga, mok undang-undangno tangga, bolo-bolone mok undangno. Padahal anak sampean rung tentu iso nyelametno sampean wonten akhirat. Lah sedangkan niki lahire Kanjeng Nabi Muhammad, awake dhewe kudu seneng, awake dhewe kudu bahagia. Lah salah satu bentuk bahagiane dengan cara budal pengajian lan sholat, umpama tidak berkesempatan hadir ning omah mawon, live pengajian dimanapun lah silahkan, yang penting di situ menjelaskan tentang kecintaan Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bengi iki Nabi Muhammad gaumun karo Kebon Sari, Nabi Muhammad gaumun kali sampean. Halo, aku nih halo jaman hai, halo sing banter halo. Makanya Nabi Muhammad bengi iki gaumun kali sampean, pol gumune. Kanjeng Nabi niku nate matur kali sahabat, hei bat muni dalem ngono lho kok meneng bat. Kanjeng Nabi niku nate matur kali sahabat, bat aku umpama sampean demen karo aku gak nggumun. Umpama sampean cinta karo aku gak nggumun. Umpama sampean iman karo aku gak nggumun. Mergo sampean bendina petukan aku, salat bareng aku, melaku bareng aku, berjuang bareng aku. Awakmu ngerti visiku. Tapi ning akhir zaman enek daerah jenenge Kebon Sari, aku gaumun karo wargane, gaumun kalih RT RW ini, gaumun karo lurahe, gaumun, aku gaumun pol-polan. Mergo kok petukan aku, ngimpi aku wae ora tahu iso iman karo aku, iso seneng karo aku, iso bungah karo aku. Aku gumun karo wong kuwi, daerah jenenge Kebon Sari. Makanya bengi iki Kanjeng Nabi ngaumun kalih panitia, pol gumune kok iso wong sampean lho mimpi Kanjeng Nabi ora tahu, ya toh? Kok iso demen kalih Kanjeng Nabi, kok iso iman kalih Kanjeng Nabi, mengadakan pengajian dan sholawat. Luar biasa, tepuk tangan. Top, hebat. Gek kula teng Kebon Sari niku ping 2 niki lho. Ya toh? 2 mawon nggih. Oh 3 nggih. Teng Kebon Sari 3 niki kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane umpama sampean pingin bahagia, umpama sampean pingin adem ayem tentrem uripe, nyedeka karo wong sing dipasrahi donya sak isine niki. Allah masrahne donya sak isine kalih Kanjeng Nabi. Kula baleni, lak sampean pingin uripe bahagia, sampean pingin uripe ayem tentrem adem, nyedeka ning wong sing dipasrahi Allah nyekel donya niki sinten? Kanjeng Nabi. Yang paling gampang yuqarribuna ilallah, yang paling gampang awake dhewe cedhek kalih Kanjeng Nabi, bendang akrab kalih Kanjeng Nabi dengan cara maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaiya. Ayo sob. راجي عدفت يا جيرة
Ya uhailal judi wal karomin. Ya uhai. Ayo Ham. Ya Rasulullah, jare demen kali Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah banter. Ya Rasulullah alaiya ya uhailal judi wal karomin. Ya uhailal judi ping telu romin. Ya Rasulullah ya uhailal jud. Ayo arjune Mas. Ya uhailal jud. Sareng-sareng nggih, syair tanpa waton. Ngawiti ingsun nglarang Iran kala maring pangeran kang maring rahmat lan kenikmatan. rino wengine tanpa pitungan. Rino tanpa pitungan uripe ayem rumangsa aman tunung Rasa kandayan sabar narimo najan pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Kabeh tinakdir pisan malih uripe ayo ben ayem uripe ayem rumangsa aman tununge rasa kandayan sabar narimo najan pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Kabeh tinakdir pangeran. Astaghfirullah Rabb baroya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti cara tercepat awake dhewe kabeh nyedhek kalih Kanjeng Nabi Muhammad ya maca sholawat.
Saman lak pingin uripe bahagia, maca sholawat. Mergo sholawat niku saged damel napa mawon. Sholawat niku dzikir tur sholawat sing ge enek viruse, sing ge enek penyakite. Lho sampean dzikir yang lain mok sombongno, pahala dzikirmu ilang. Sampean maca la ilaha illallah, sampean maca astagfirullahaladzim, teng pinggiratan kok tanggane sampean nganggep oh sombong men wong iki, pahala dzikirmu ilang. Tapi lah sampean maca sholawat masih mau edeng-edengno wong, masih mau sombongno wong, masih mau ketok-ketokno wong, kados ngeten iki ditekoki wong arep ning di sholawatan, arep ning di pengajian, malah ditambahi kalih Allah sholawate, pahala sholawate ditambahi kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat niku saged damel napa mawon, damel penyakit iso, damel penglaris pekerjaan ya iso. Ngapunten Pak Pur, kula teng griya niku kedik kathah kok kapan enten tiyang nyuwun donga. Nggih, sing kula waos niku sholawat. Lho saestu niki, kula teng griya niku nggih kedik kathah yang ngurusi departemen persuwuan lho kula nggih. Nggih. Lah aku ya gak ngerti kok enek wong moro-moro njaluk donga kan bingung kula paringi donga apa. Tapi kula angsal donga saking kakek, saking para kiai. Apa-apa niku sedaya niku kok rezeki lancar ya berkah Kanjeng Nabi. Awake sehat lantaran Kanjeng Nabi. Pokok maca sholawat. Lah sholawate sampean kalih kula beda. Lah niki sing gak mau apal nih, sampean gak apali niki. Makane diwase mengke kok enek sing njaluk donga, mending sakniki mawon, dibuka banyu putih. Dibuka banyu putih ndonga sareng-sareng. Nggih. Sing gak nggo banyu putih tumbas. Mur 4.000 lho. Ya 5.000 lho. Tumbas. Lak gelem monggo, gak gelem ya wis ngono. Nggih, kok sing sakit nggih insyaallah sehat. Lah kele. Diborong karo Mas Pur sampean. Srit. Nggih. Sampeyan main di Pak. Sampeyan grene pundi? Kertobanyo ini pundi? Dikene wong-wong, disebar ning wong-wong. Pun ibu-ibu lenggah mawon. Selenggah. Iya, ya kok gak enek sing njaluk wonge. Ya wonge kuru dipontang-pantingno. Siap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai kesandung barang. Ya Allah, dibuka air putih iki, tak dudi dungane. Insyaallah sampean unjuk mengke dados tamba masalah sampean. Kok sing anake beling, anake dadi soleh-solehah. Nggih? Monggo dibuka sareng-sareng air putihnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sing wingking sampun to? Tiang sakit barang sehat lho niki. Tiang sakit nggih sehat. Coba diangkat air putihnya. 1, 2, 3 diangkat semua. Diangkat. Didukkan nggih. Ayo diunggahkan lagi. Didukkan lagi. Olahraga. Ayo 1, 2, 3 diunggahkan lagi. Sing kompak didukkan lagi. Terakhir diunggahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi rikuhu dawaun. Ya Allah, kula nyuwun dateng panjenengan lantaran nama mulia Nabi Muhammad jenengan dadosaken toya niki air putih ini menjadi obat dari segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Pun mien. Mi. Seger ta? Aku kat mau mawi ngelak jane. Sungkan Mbak Pur kula. Nggih, arepe ngombe dhewe sungkan. Mosok kula ngombe sampean, Mbah? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti Kanjeng Nabi Muhammad namine niku saged didamel napa mawon untuk urusan ekonomi bisa, penyakit bisa. Buktine ben enten tiyang teng griya nyuwun donga niku 1 bulan kemudian balik malih kok.
Berarti pertama njaluk donga, Gus, kula nyuwun donga, kula wacane donga niki 1 bulan yang akan datang niku balik malih Mbah Yai, kalih beto gula, beras. Ya sing ngoten niku kalih beto gula, beras. Mandi tenan. Makane diling-iling nggih, diling-iling Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi rikuhu dawaun. Ayo iki kudu mau apalno. Tak dikte pisan kas kudu hafal sampean mulih kok kene kudu nggawa donga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi rikuhu dawaun. 1 2 3. Allah. Alladzi rikuhu dawaun. Kula baleni pisan kas mirengno kudu iso terusne. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi rikuhu dawaun. 1 2 3. Alladzi rikuhu dawaun. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulutane sampun, muga-muga kabeh oleh syafaate Kanjeng Nabi. Sing nomor 2 kemerdekaan. Sing nomor 2 napa? Kemerdekaan. Ayo kita kirim Fatihah kepada para pahlawan yang merebutkan, memperjuangkan kemerdekaan bangsa Indo. Napa malih niki saudara-saudara kita dari daerah NTT. Nggih toh? Dari daerah NTT enten sing angsal musibah. Nggih. Muga-muga didongakne kalih Allah diganti nikmate luwih kathah. Amin ya robbal alamin. Dincali sik. Oke, mriko Pak. Peyuh iki ngadeg langsung lah iki. Kita kirim Fatihah nikmat kepada saudara-saudara kita yang ada di NTT. Muga-muga bolo-bolone awake dhewe, dulur-dulure awake dhewe ning NTT angsal nikmat kathah. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya robbal ya robbal alamin. Alhamdulillah awake dhewe diparingi kemerdekaan ora melok soro, ora melok rekoso. Makane disyukuri nggih. Alhamdulillah lak nyukuri ndamel berbagai cara monggo. Enten sing ndamel lomba. Lah umpama lomba niku ya sing apik to. Aja ndamel lomba sing gak pantes disawang cah cilik. Paham? Enten lomba niku ngapunten, kadang-kadang enek wong wedok. Kadang-kadang enek wong wedok niku lomba. Niki ngrene pundi? Ngrene pundi? Enten perlombaan niku sing gak etis disawang kalih tiang alit. Contoh nggih, enten wong wedok niku teng HP sampean pirsani. Enten wong wedok niku mengadakan perlombaan niku wong wedoke ngempit terong. Ngempit napa? Ngempit terong, Pak. Lah, tangane dibondo, terus kemudian terong niki wau dipindah teng kempitane kancane. Berarti bagaimana caranya terong yang dikempit niki iso pindah teng kempitane kancane tanpa ada bantuan tangan. Umpama gak kekempit kancane akhirnya nggih ngene-ngene to nggih. Lah pantes disawang no mboten? Terus enten perlombaan wong lanang niku wetenge diparingi tali. Tali dihubung-hubungno tali. Lah niku ngandhape diparingi paku. Terus di pojok sana ada sing jentit pucuke diparingi balon. Lah akhirnya piye amrih balone mbledos tanpa bantuan tangan. Berarti maju mundur. Lah model ngeten iki pantes disawang lare alit napa mboten? Mboten nggih. Terus enten malih perlombaan buah niku digantung diparingi dhuwit. Mengke tangane dibondok, motone ya disikep. Sampeyan ngerti sikep gak? Sikep niku napa? Ditutup. Terus kemudian ngapunten, enten wong 5 niku royokan jupuk koin ning buahe niku, buah semangka utawa pepaya. Lah umpama meleset, akhirnya cangkem petuk. Disawang cah cilik, pantes no mboten? Mboten. Kamu mengadakan lomba silahkan.
Gawe guyon-guyon silahkan, sing penting lomba-lomba sing pantes disawang lare alit. Mergo kemerdekaan Indonesia itu harus dirayakan dengan sebaik mungkin, yang tidak ada unsur kemaksiatan, yang tidak ada unsur dosanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki mumpung niki hari kemerdekaan. Ya toh, kita kenang jasa-jasa pahlawan kita nyanyikan lagu apa? Lali aku jenenge. Utuh. Iki lho ben dinyanyekno cah cilik iki lho. Ilham iki lho. Ilham iki. Iya, coba. Ya ke Ilham. Berdiri yo Ham. Berdiri gak apa-apa Ham. Berdiri. Iki padha plek jenenge kalih aku. Ayo. Berdiri Ham. Rodok maju rene Ham. Langsung dikei. Ayo. Rodok maju rene. Mas operator. Sampean bukane karaoke gugur bunga. Akustik. Ada cowok apa cewek? Cewek ya. Nada cewek. Gugur bunga nada cewek akustik. Oke. Ada kok Ham. Berdiri. Wes. Sampun temu Pak Operator. Ayo. Sampun gugur bunga nada cewek nggih. Nah, iki omahe Trenggalek mondok teng pondok kula Pak Bur. Niki mondok alhamdulillah. Niki ndek wingi sakit demi sampean budal rene lho, tepuk tangan. Demi sampean lho niki. Sakit iki. Jane sakit. Sampun petuk napa dereng ngenteni operatore nika. Nada cewek Mas. Gugur bunga akustik mawon. Nggih, ganteng di karo aku. Ya ora apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo. Kurang tinggi katanya. Ini suaranya tinggi Pak ini. Saman carikan nada yang tertinggi, nada cewek. Akustik saja. Ini bukan akustik ini. Ini bukan akustik. Ini pop. Nah, apal. Nggih. Gugur bunga akustik nada cewek. Nah, nada cewek apa cowok? Cewek. Nah, coba. Mboten. Ayo, di setel. Sudah? Setelan sih, engko ben dicocok nih. Ayo. Sri tenan iki. Saman yo ngerti niki to teng HP biasane? Lah yo ngerti bocah iki. Ya Allah. Iki Allahumma sholli ala Muhammad. Bola apal tero-tero. Tiru-tiru betul apa-apa. Luar biasa. Lah, ini pahlawan kemerdekaan Indonesia.
Ada pahlawan yang memerdekakan Indonesia itu pahlawan bangsa kita. Terus enek pahlawan di dalam diri kita, yaitu orang tua. Malih nama mboten Ilham. Satu malih nggih. Nggih, Mas sampean setelne malih. Apa biasane Riz? Ibu. Kita dongakne muga-muga ibuke sampean sehat kabeh. Nada cewek apa cowok? Coba Gus. Cewek Mas. Ya Allah, mugi-mugi ibu sehat semua. Amin. Panjang umur. Amin. Taulah ibuku, cinta kasihku, terima kasihku takkan pernah terhenti. Kau bagai matahari yang selalu bersinar, sinari hidupku dengan kehangatanmu. Ibuku, cinta kasihku, terima kasihku takkan pernah terhenti. Kau bagai matahari yang selalu bersinar, sinari hidupku dengan kehangatanmu. Hidupku dengan kehangatanmu. Sinari hidupku dengan kehangatanmu. Muga-muga ibu lan bapake sehat kabeh. Enek sing nangis Allahumma sholli ala Muhammad. Tak tambahi kedap kok gendang nyangoni cah yatim nggih. Sing wingking dereng niki wau kalih Mas Pur kemeng teng ajeng sedaya. Sing wingking mengke tak kula. Nggih. Sing wingking ngesakno. Kedap malih kula tambahi wedhap mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, cara memuliakan mensyukuri kemerdekaan maupun Maulid Nabi itu dengan cara 3 perkara. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji, kudu seneng sedekah ning wulan Mulud utawa ning wulan kemerdekaan. Nomor loro, kudu seneng ngepiki wong sing notabene wong kuwi gak tau ngepiki awake dhewe. Sing nomor telu, kudu iso nglomani wong sing wong niku gak tau nglomani awake dhewe. Pertama, kudu ahli sedekah. Muga-muga kula ndonga sampean iso gampang andum rezeki nggone wong liya. Amin ya rabbal alamin. Sing nomor loro, iso ngepiki wong sing gak tau ngepiki awake dhewe. Angel napa gampang? Angel napa gampang? Wong apik niku kudu iso ngepiki wong sing gak tau ngepiki awake dhewe. Lak ngepiki wong sing tau ngepiki awake dhewe niku durung apik, niku bales budi. Mergo wong kuwi tau ngepiki awake dhewe. Paham nggih? Lah sing jenenge wong apik niku pripun, Gus? Wong sing iso ngapiki wong sing gak tau ngapiki awake dhewe. Pancen angel tapi pahalane gedhe. Muga-muga saged. Amin ya rabbal alamin. Diwelek-elek, dipuaido, dianu, dirusui. Sapa to wong sing gak gelem bales? 100% sing hadir, kok 100% to? 80% bahkan 99% mesti di ngonokne niku bales. Nggih napa mboten? Tapi sampean kudu ngerti, ketika sampean kok di ngonokne mampu meneng tur ndongakne utawa maca surat Al-Kautsar, dibales kalih Allah 2 kali lipat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna a'tainakal. Ketika kamu dilukai, ketika kamu dirusui, ketika hatimu dibuat panas kanggo wong liya, karo wong liya, maca surat Al-Kautsar tur meneng. Insyaallah
ora enek setahun wong kuwi dibales kalih Allah 2 kali lipat uripe luwih soro daripada sampean. Niku sing terakhir nomor 3, dengan cara apa kita mensyukuri Maulid Nabi dan kemerdekaan? Dengan cara iso nglomani wong sing gak tau nglomani awake dhewe. Berarti iso nglomani wong pelit penak napa angel? Nglomani wong pelit niku penak napa angel? Ngelomani wong pelit niku penak nopo susah? Penak nopo susah? Susah Pak. Mergo awake dhewe niku biasane isone ngelomani niku sing tau ngelomani awake dhewe. Lah ngeten iki yo angel lho. Lho sampean nate ngekeki nopo nggone Mas Pur? Ngekeki apa sampean? Iya, iso ngekeki sampean. Nggih. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngelomani wong loman biasa, ngelomani wong pelit luar, ngelomani wong loman siji oleh pahala, loro balange balik. Lak ngelomani wong pelit siji oleh pahala, nomor loro barange ora. Saman nate no mboten, tanggane saman gadah acara mau buuh 100.000, sok ben saman genti gadah acara, duwite gak balik. Nate no mboten? Nate no mboten? Bisa dongakne sing ngelomani wong pelit ora dibalekno, muga-muga dibalekno rezekine kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal. Wis 3 perkara niki dicekel. Insyaallah dadosne kula panjenengan dadi tiyang ingkang sae wonten wulan Maulid Nabi Muhammad, nomor kalihi wonten bulan di mana Indonesia merdeka. Amin ya robbal. Wis langsung dipraktekno 3 perkara niki. Ngelomani wong sing gak tau ngelomani awake dhewe utawa ngelomani wong pelit, sing pelit ngacung. Loman kabeh, amin ya robbal alamin. Ahli sedekah dipraktekno. Wong yatim ngacung. Sing ditinggal wong tuane ngacung. Sing ditinggal wong tuane ngacung. Hah? Yatim sini. Itu yatim. Itu yatim. Ya, paring nih mriko. Ya, kae. Sip. Nggih. Hebat. Nggih Bu, teng mriku mawon mboten napa-napa. Teng mriku mawon mboten napa-napa. Nggih. Niku yatim. Nggih, siap. Hah? Bu niku yatim. Yatim jenengan bae. Jenengan bahipun. Oh. Saman paring nih Pak. Amit panitia. Panitiane pundi? Niki. Amit sewu Pak nggih. Nika lho Pak. Lah nika Pak. Lah nika. Lah nika. Lah cah cilik niku. Assalamualaikum. Sik lan. Nggih. Niku yatim. Nggih, matur suwun. Oh, luar biasa. Muga-muga dadi berkah majelis punika. Amin ya robbal. Nggih, leres Pak. Pun duduk malih. Terus golek neh siji. Sik. Nggih, lenggarin. Pundi niki tiange sing salam? Sik. Halo Bos. Apa iki? Ndi to ki wonge? Nang buri. Nang emper. Pundi? Boten sing salam niku wau pundi? Pulang. Mriki Gus. Oi. Wawe. Sing salam niki wo kae. Nggih. Waalaikumsalam. Bu. Dun. Bu. Doi. Oh iso wae lho. Ayo masuk. Luar biasa. Jenengan namine sinten? Buah birah. Bu. Buah birah. Buah Girah. Griyane pundi? Jumok. Pas Guse ngaji teng Jumok riyen jenengan nderek. Derek. Luar biasa. Buah Girah mriki kalih sinten? Kali sarombongan. Rombongan. Rombongane pundi cobi? Ngadek ayo. Ngadek ayo. Ngadek yo. Ngadek.
Rombongane pundi? Ngadeg kabeh iki. Ya ya. Yo, syuting. Oh, yo ke syuting. Sowan ke syuting. Woi. Halo, suwi Ah. rapat tok. Suwi rapat tok. Bu, Yo, Bu Wagira, dalem. mriki nitih napa? Ompreng. Apa? Ompreng. Napa niku? Mobil. Napa Mbak Yai? Mobil. Ya bak wis. Oh nggih. Mobil bak. Mobil Bak. bok Bu Wagira. Hei, Ngapunten, jenengan umure pinten? swidak. Lah niki wau jenengan ngaku yatim. Nggih. Bapak mboten enten, mbok mboten enten, bojo mboten enten. Tepuk tangan. Tondo. Samane kelasnya gak yatim, Mbah yatimah. Lah nggih. Mlebune wis yatimah. Mbah Wagira, Dalem. kula pengin tangklet. Napa? Aktivitasnya jenengan lak pagi nopo? Kata. Nopo aktivitasnya? Sadean Mas, sadean sego pecel. Pecel, Nggih. lak enjing. Nggih. Sak lintune nopo aktivitasnya? Namun iku asale namung sekedi tumbahne barang boten epuk. Apa? Boten empuk ya, apa? Heh? Boten epuk tumbahne uwos, tumbahne kacang, asile namung sekedi napa-napa larang. Lah. Iki sing ngatasi Pak Wabub lah iki. Sing ngatasi Pak Wakil Bupati iki. Saman pengin matur napa kalih Pak Wabub? Ndang matur. Matur nyuwun arta damel tumbas uwos kacang damel Tepuk tangan iki lho. Heeh. Lah hari-hari niki sing kurang napa? bojo bumbu dapur ki mboten awis-awis kok rada murah. Wong cilik ben sawu bumbu. Heeh. Mbah Wagira, Dalem. teng griya enten wos napa mboten niki? Dek wingi tumbas sekilone 15. Sekilone pinten? 15. Nggih, tapi sakniki stoke tasik wonten napa telas? Telas. Lho saestu. Nggih, mengke nyuwun arta tumbas uwos. Oke. damel sate. Saman dongakne sik Pak Wabupe, dongakno. Muga-muga Muga-muga Pak Wapus. Wabub kudu wafuf. Ya wafuf. Iki wajang umur rezekine kathah. Amin. Terus Paringi sehat. amin. Pun. Oh. Ya Allah, ya Allah. Ya. Nggih. Napa? Tirayu niki mengke malih enom malih. Nggih. Mbah Wagira Dalem. niki disangoni nggih to. Nggih. Bojone sampean enten mboten lak mboten enten. Mboten Lak enten kula paringi sarung. Mboten enten pun rondo. Kapan? Pun kalih taun. Oh ditinggal bapak. Bapak sakit toh? Sak bapake mboten enten. Nggih, mboten bojone enten, Ning. Mboten enten. Mboten entene sakit. Nggih ninggal danten. Ninggale kuwi lho. Nggih sakit. Ambekane entek ngono iku. Nggih, berarti sedone ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi. Jajal muni inna lillahi sik. 1 2 3. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sik balen. Inna lillahi Innalillahi wa ilaihi rajiun. Weh, gak apa-apa. Hatinya tahu mau mengucapkan apa tapi lisannya mungkin terbatasi, nggih to? Disangoni iki. Amin. Yo. Nah, iki kok nggone Pak Wabub. Iki nggone Pak Wabub. Pinten? Kathah niki.
Nih, Matur nuwun. kula lebokne nggih. Nggih. Kula lebokne mriki. Muga-muga sampean pinaringan sehat. Amin. Niki mau pesene Pak Wabub. Niku Gus, niki kemerdekaan cobi ditangkleti Gus. 17 Agustus apal napa mboten? Mboten. Pancasila saged napa mboten? Saged ora iso. Aku kuyuwang kok. Pancasila saged mboten? Pancasila 1. Pancasila 1. Tuhan yang Maha Esa. 2. Dua kemanusiaan dan Adil. Berada. 3. Kesatuan Indonesia. 4. Nyatan Yang makmur dan ora iso wis. Gak apa-apa. Wis dadi diet. Terakhir 5. Keadilan 5 diet dan sosial. surat Madiun. Wes Madiun ngono ya wes. Ah ngertine pokok Madiun ora ngerti Indonesia dhek. Wis Mas, Bob. Lah saiki gak apa-apa Pak. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Madiun. Allah karim.